Hey, hey.
bersama Musika Seta Studio. Terima kasih. Dan Mbak Ayu. Bersama dulu. Matur sembah nuwun. Bapak yang dari Ngawi, monggo. Kita tak jimendet. Enter kok. Ya ada joget ayo gak apa-apa. Boleh. Ayo nih Bibi. Asik. Goyang. Goyang. Monggo Bapak. Wah, baik anak Mas Rono. Ora apa-apa ya. Tapi no wangi
rasane kaya wong linglung. Wangi-wangi banyune sabun, tak rewangi adus gunggung. Tresnaku ra bakal lalo, tak enteni yen masih urung. Asik. Mboten kersa, Pak. Monggo lho, Pak. Terima kasih bosku. Keluarga besar dari Ngawi tentunya matur thank you. Kaisar punya lo ini. Asik
Cetara Harja yang di pinggir jalan Mas Kancil dan kawan-kawan. Cetara Harja nggih, Mas Kancil. Apa jalukmu cahayu aja guya-guyu Lali anak lali bojo lali wayang lali peto rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih pakai sawah, pakai kampung asik. Seta musika Asik loh. Ini spesial buat Mas Dona, lagu menika. Mas Dona sakit rindu, bose primadona hadir ya menika nggih. Asik.
Jane kowe ngerti gelagatmu sajak liyane atiku sujana kowe jantan karo wanita liya Janjane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyupiani hatiku sujana kowe jantan karo wanita Men, koncone kok. Mangga. Aja digondeni sinerengan Mas Bibit. Nah. Dikancani para Suwarawati. Wes salah, salah. Inang karo milo pula wis bejaku yo mbak yo wis pancen dadi nasibmu tak suwun marang sliramu aja dadi ruti ing atimu. Aduh mbak ampun kuwate manuk agak lakon pancen sengaja pancen dijerak aduh mas sakit hatiku ana kadal mangani roti ndang tak budal aja dikon
digondeli aduh mbak ampun digondeli Dang kacang kembang kadele ngelae Gelombak lape dati kafe Yen pancen dikarepake Ayo nggih aku terno mulih pangkatnya mulai mbak Terno ya Mas. Nggih. Rek bibit tengah, rek bibit tengah. Ganti kono. oke Oke. oke siap mas MC Nah, dijogeti Mbak Aprilia. Joget ono aja. Nilang karo milo Janjine ora tenanan jebule krimikan dadi grojogan saben mung eling nanging nyatane kok anteng Pula-pula wis bejago ya dik ya wis pancen dadi nasibmu tak suwun marang sliramu aja dadi rune ing atimu Iwak cucut wadah karung becek bacot titipang burung aduh mas titipang burung ya ayo ning pasar kok tuku ciper jo samar yen ora tak pikir aduh dek aja kuwatir manuk gagak kok ngarak pancen sengaja pancen dijerak aduh mas sakit hatiku ya ayo ana kadal mangani roti yang tak budal aja digondeli aduh dek aja digondeli Sik. Ojo Yo, bingung, mati ora ra. rasa bingung. Mati ra. Ya Yo. kowe njaluk telu Oh, piye bareng bingung anu ra? bingung dhewe. Yo. Nggih. Arep sing endi Jare sik? jaluk telu Anu oke apa ora oke Oke. siap Pokoke Mas Bibit iki apa-apa goro oke. Oke. tetap oke iki Nah. oke tetap siap siap Justice Justice. Iya. Respondan. Kaya anu lho, Nduk. Kaya wong Inggris lho, Nduk iki. Kaya Inggris, Nah, ya. Lah iya ta. Nggih. Nyanyine. berarti kowe iso lu kenal Veronica kok iso ra Oh, lo kena. ya berarti Ah. lah Nah. Veronica ya Armstrong ku anak nona Anak lo. anak lo yo Nyanyine wae kaya wong Inggris. Ewa susut. Ya. Oh, nggih iki Mas pripun kau iki? sama sama Ya. Sawah. Nah, sawah. Pilih jaket dewa pater jaket pangesta ngono. Oh. apa iki sih Wayang. Oh wayang. Nggih. Coba suluk sik, suluk wayang piye? Oh, jaket Dewa Bathara. Piye? Aku wis apa jenengmu kae, Mbak? Jawab, jawab. Oh, jenengku Sri Kandi ngono. Oh, jenengku Sri Kandi. Oh, kayaknya. Kowe sapa? Aku jenenge Werkudara. Oh, Werkudara. Iki Sri Kandi. Nek iki Sri Kandi, iki tak jenenge Sri Kintil. Oh, Sri Kindi. Ah. Terus Sri iku Dewi Gede Kunti. iki sapa? Nek gede sapa? Nek cilik Sri Kintil, nek Oh, gede Sri Sri Kintil. Sri Sri Kandi. Sri aja sir kontol e. Aja ngono e. malah Gak nganggo aku. malah Gak nganggo aku. mic. Wanggu. Wong kene wae ngomong kuwi alon-alon, Yo. kowe iki kok malah maksud iki nek Aku sing tak cilik iki rahasia. Sri Kindil, nek sing gedhe Ah, kandel.
Astagfirullahaladzim. Wong kok manute kaya ngene lho. Wong endi to? Sampeyan asli mriki to, Mas? Pemirsa, Kula, nih cobor. Kang Bibit. Cobor. Kayak iki mau ado-ado rene garap nyanyi aja dikondeli kuwi. Engko neh biasane neh kok, Aja Dik. digondali nggih kalih nyumbang jagong. Oh, iki mau jagong to. Nggih. Ora lali amplope ora lali to sampean mau. Mboten. Nek niki Sri Kindil niki Sri. Ya. Seneng Mas, atimu seneng ngene iki bunga Mas. Seneng bunga, Mbak. Wah, iya. Tak lanjut ya Mas ya. Nggih. Yuk, masukin. Oke, siap. Ora lali lho, Cak. Ngene omongan kuwi mau Nduk. kelingan sing ora-ora lho, tenang. Angel lho golek wong los ngene iki, Nduk. Iya to. Lah iya to. Genahe sampean karep madhep ngandi. Pupus sing Panggil dupa. Mbak ini. Lah iya. Wis Ayo. santai nih. Yo. Bang kaca kebak kedeling ngelahe lobak kabeh dadi kabeh yen pancen dikarepake ayo namun Ya, luar biasa Mas Bibit. Oke. Alhamdulillah ing siang menika ugi karawuhan menika sesepuh seniman seniwati saking ler gunung menika wonten Bapak Lambang. Alhamdulillah. Ora nyono, ora ngira iki dulur seniman. Iki sesepuh nduk sesepuh saking seniman seniwati saking ler gunung menika wonten Pak Lambang nggih sekecaken lelenggihan Pak Lambang. Nggih, alhamdulillah. Mangke yo diaturi no ya Pak Lambang kok ya. Nggih. Menawi mangke nyaket yo Mas. Boleh. Dono suwanten. Nggih. Semoga dipun lajengaken. Apa Say
Menika pamundutanipun saking Bapak mantan kadis nggih Bapak Sutarno. Ingkang menika Kang Mas. Ya, mugi dados jampi sayang nggih. Bapak nggih. Monggo. Saweran. Oh, nggih. Saweran. Pun monggo menawi badhe maringi monggo lah ya. Mboten sah dielengke to, Mas. Nggih, mboten sah. Aku ki rada ngeleng-eleng soal. Santai mawon nggih. Monggo dipun lajengaken riyin Mbak Aprilia. Pak iki kok rekake ngerangge lho, Mas. Piye? Mengke riyen wong dereng rampung le, Pak. Dereng telas. Nggih, monggo. Sekar pisan Katur kunjuk dumateng para tamu nalengken langkung-langkung katereken kunjuk dumateng keluarga ingkang saking Batur Retno ingkang sampun kepareng rawuh isam menika sepisaken lelenggahan sinarengan kanca-kanca seta musika. Mas merah
mboten, Pak. Mboten. Mboten, nggih. Karemenan Keco nggih, Pak. karemenan tiyang sepah menika ingkang mat-matan Mbak Ayu nggih. Mangke kagem kaneman wonten wekdalipun malih. Pamundutan lega. Mboten napa-napa, monggo nggih. Saking keluarga Ki Mbah Duretno. Jan desane saka Batu, Batu. campur sarine ya tangga dhewe nggih. Syutinge ya Nika Batu. Saking Mbah Duretno Wis, nggih. omong tenan. Wah, jan. Monggo dipun Lajeng, lajengaken Mas. Mbak Ayu. Monggo. Yuk, yuk. Ae, ae, ae. Ya, ya. Ae, ya. Ae, ae, lho. Eka, eka. Ae, ae, ae. Tangan bekasane. Lo, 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 lo. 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 Yeah. Katuraken kunjung dumateng inggih menika Mbah Kadya ugi sesepuh pinispo saking Lalat dan Kopen Jatiroto sugeng lelenggahan sugeng midhangetaken. Luwe bete paten nono tidak perpisahan Sulistyo wangi samudana marang kula waraga berbolan putra lewat kincange alisku tutut ananda rasane hatiku wasling serius laku aku isih mampu ngateni solahmu monggo kowe bocah gunung natian bocah gunung katututan ngrimpung jiwa ragaku kok kurang kahormatan mamprong rupa karo Pripun ya Allah. Pokoke Mas, jenengan kok siang ini kok semangat banget to nyenggaki ngono pek dandan ganteng etek kemalan to iki dino to. iki. Kandhani iki. Mbok Tibake aja kemalan ket mau pek jas-jasane ket mau. tibake Pak RT Ondo. Wah, Jebule RT to. Alah, sungkem kula Pak RT. nggih. Wis pokoke anu nduk, awan iki bebas saka jinjung-jinjung anu apa jligen ya. Tenang. Wis pokoke dino iki sing ganti solar aku wae. Wah, jan bolo saking Kaisar Mas, punya. menika Bapak Ibu sinten to Mas? Ingkang kagungan kersa Mbak Yu? Nggih. Nggih, menika saking Bobo Sularno. Ini Bapak yang ke restoran kita dulu toh? Apa ya Bapak Nggih, toh, Sularno Pak. ya? Oh betul kok. Ayo sih. Cek. Soalnya wis tau ning restoranku lho adu-adu saka Kopen lho. Kowe kan duwe Lho, restoran. aku
Lho, jenenge apa Dek restoramu? Hai. Ini loh bapaknya. Ya Allah Bapak, Oh, iya. wilujeng siang ya Allah. Sehat selalu. Matur nuwun lho Pak, sampun keroyo-royo teng restoran kula Pak. Ya Allah. Kandhane restoran Jepang ya, Nduk. Allah, Mas. Jenenge Hai. Allah, Hai. Oh, Jauh-jauh, nek wong Jawa- Mas. Wong Jawa ngarani Hek ngono wae kok ya. Bakul hekwe kok kemayu ya to ya ora apa-apa ya to. Nggih, sehat Nggih, mugi-mugi selalu, nggih. Bapak pinaringan sehat, Amin. kathah rezeki berkah barokah nggih Pak. Amin Allahumma amin Mbak Ayu nggih. Jan. Monggo. Nggih, lajeng nggih Mas. Masikin Mbak Ayu. Monggo. Nggih. Apa kena fotone timbang bingung arep foto wae lho. Kene. Nurep Allah putra gedhe semangat lho Mbah Kungula. Mbah Kadio, pripun Mbah Kadio? Nggih, iki sekecak ning laras nggih, Kong. Heeh, kagem jampi saya sesepuh pinispo saking Laladan Kopen menika Mbak Ayu nggih. Pasukan apa ya Mas Jadi? Pasukan apa ning ngene? denguk. Nah, nek gone dhewe arane denguk. Nek enten kula denguk ngeten iki, Kong. Nenten mriki Enten mriki sami. napa, Kong? Sami. Pasukan napa ngeten Sami, iki? padha. Sami denguk nggih. Nggih. Sesepuh So pinispo. awake dhewe yo ngalami ngene iki dadi dedenguk. Awake dhewe ya, Dik. Yo nek tekan. Iya. Saya sing rada cepet sing nyaron lho. Sing ndi kae? Sing nyaron iki rada cepet ngono ya. Nek kanjat. Bungahku Mas menika sinarengan sound system. Luar biasa pokoknya angger Yang daerah tidak- Kopen ini nduk tenan angger wis ketemu
konco-konco Kaiser punya luar biasa nggih. Terima kasih. Operator yo jekno. Oh, wonge ramah-ramah. Nggih. Iki ya disengkuyung karo Abikom Indonesia Bos yo nggih. bagus ya Abikom ya. Heeh, wah. Samene karo kae iki. Neng kurang sunat tadi. Ora tau rugi. Nggih. Heeh, kuwi juragan apa wae nduk dadi yo pemancingan yo ono. Dadi video syuting yo ono. Vivi terus campur sari yo bos campur sari. Masa? Lu Abi Musik Indonesia yo kok ora tau ngajak aku. Wis mau wis ngomong soal dijak konten. Aku menurut Mas Handono karena sudah direncanakan untuk harinya. Aku nurut Mas Handono jadwale Mas. Ya, Abikom Indonesia, thank you. Monggo dipunlajengaken Mbak Yu. Nggih. Sepiro Mas? Nurip ana Mas sebenarnya. Ya engko separuh-separuh Mbak Yu. Ini gandeng permintaan Bos Sarno wonten mriki. Mangke berkah barokah nggih Pak. Sehat selalu. Kathah rezeki nggih Pak. Nggih pun lajeng nggih. Nggih. Masukin Mbak Yu. Mboten beksan to Pak jenengan. Nggih. Hula sawah sapa ngandung. Sedaya mawon gentosan nggih.
Sopo iki mau? Sopo iki mau? Goleki. Kok semangat sekali kamu, Mas? Yes. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Pokoknya semangat gue konco-konco Sinuman Bayu ya. Wis luar biasa ini kagem tamu undangan sedaya. Tamune Mbak Nyu milih teko Luar lunga. biasa Mas Mbak Aji. Ayu. Iya. Nggih, pelajeng nggih. Oke. Kula sawah sapa ngandut Watan Allah ati wis kabilon saebak bunga rasaku lamun bisa cacaketan siramu. Katuraken kunjuk dumanding ingkang hamegugati Bapak Sularno nggih. Katuraken kunjuk ingkang hamegugati Bapak Sularno nggih. Ugi kagem Sri pengantin kekalih Mbak Maya kaliyan Mas Bayu nggih. Jarana